Yang Tete Kala Ludra Mas Pati Raja Dewaku. Ya jagat dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Manggota iki atmajaku ingkang banget ndak tresnani. Jayatsena aja kaget dene sira. Ndak timbali supaya ngadhep ana ngersaning pun Rama Ulup Jayatsena. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Dewaji. Keparenga saderengipun ingkang putra Jayatsena ngaturaken sembah sumangka ming pangabekti kula. Mugi kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha. Narendra Agung ing negari Trigarta keparenga hanampi sembah pangabekti kula Rama. Ya wis tak tampa kula. Gawe gedhening tias pun bapa nggon ngaturake bekti ora liwat amung pangestuku wae tumuli tampanana. Nuwun inggih kacadhong astaka kalih kapundi wonten ing mustaka saenggan dadosna jimat. Keparenga nyadong duka wonten wigatos ingkang pundi dening ngantos paduka Rama Prabu Jarasandha. Amijiani bali dumateng ingkang putra kula pun Jayatsena Rama. Ya, ngene. Mula sira adoh ndak awe dene cedhak saya ndak raketake merga wektu dina kala mangsa iki ana bab-bab wigati ingkang nedya ndak rembug kelawan sira. Mongko nyatane kowe iki ya mung anakku suwijine, ibarat srengenge kaya dene wis manjer ana sak tengange, tegese wis tak anggep sira iku wis ngancik dewasa. Mongko nyatane bapakmu si Jarasandha nggone dadi ratu ana ing negara Trigarta kene upama srengenge ibarate wis nglewang ana ing sisih kulon, tegese sapa maneh sing tak gadang-gadang besuke bakal lumintir keprabon ingsun anggenteni ngoningku dadi ratu ning negara Giri Bojro kejaba ya mung sira anakku Jayatsena sing tak gadang-gadang, sing tak dama-dama, sing tak den-den kaya kendhang ibarat tak jagake. Inggih Rama. Mula wektu dina iki bapakmu duweni gegayuhan bakal ngenengake sesaji Kala Ludra. Bakal mbekakak ratu satus negara ngiras pantes nelukke negara pirang-pirang jajahan ing pangangkah besuke. Negara Trigarta iki dadi negara sing kuncara akeh negara-negara liya ingkang dadi tetelukane. Mula yen nganti sira mengko wis kelakon genteni bapakmu, kowe bakal dadi ratu sing diajeni wong sak indenging bawana wong-wong padha nyembah dlamakanmu ibarate kowe wenang besuke nepak bun-bunane ratu wong sak jagat raya iki. Jayatsena. Kula wonten dawuh. Saguh apa ora? Kowe besok tak dadekake ratu saguh apa ora? Rama, nyuwun pangaksama Rama. Mboten ateges kula menika badhe nampik menapa ingkang dados peparingipun Paduka Rama Dewaji, nanging nyuwun pangapunten kula dereng saged nampi kanugrahan mewah kamukten ingkang badhe Paduka paringaken dhateng ingkang putra. Sebabe apa? Sababe apa? Bola bali tak tareni kowe karo tak dadekke ratu kok mesti mung wegah wae. Aja mbok tutuke nggonmu kluyuran. Dupeh kowe iki isih enom, ora duweni tanggung jawab apa-apa. Njur mbok katek-kateke lemu seneng-seneng, mbok katek-kateke lemu kluyuran awor karo wong-wong kuwi. Nek kesuwen ngawur karo wong-wong sing kaya ngene iki ora rusak.
Besok ora genah kowe karep dadi apa? Ngalor ngidul mung gendongi walesan kowe iki. Sing ngajari kowe lho, Kang. Aku ora ngajari nek. Wong pancen Ndoro Jayasena ki hobine ya kuwi aku lak ya mung ngimbangi to. Iki engko nek ngantek sinuwun pirsa duka dikepruk ndasmu. Ya ora apa-apa, togok ora ndas-ndasan ya ora apa-apa. Malah banyol. Togok bilung menengo sik cangkemmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Jayasena wonten dawuh. Sababe apa kowe nampik marang kanugrahan sing bakal ndak parengake minangka dadi ratu besuke. Nyuwun pangapunten Rama. Wonten tetembungan ingkang nyebataken anak menika tumrapipun tiyang sepuh saged ta mikul dhuwur miwah mendem jero drajating tiyang sepuh. Liripun kula menika kepengin gayuh kamukten langkung-langkung kula menika kepengin dados Narendra. Namung anggenipun Jayasena nampi kamukten dados Narendra menika mboten namung srana dipun paringi kados mekaten. Kula kepengin ngetok jiwa raga kula piyambak. Kula menika rinten pantaraning damu namung tansah ngasah dhateng empaning jiwa miwah raga. Murih benjangipun menawi kula dados ratu menika sampun siyaga lair miwah batosipun. Menawi sak menika kula dipun gege mangsa badhe dipun sengkakaken dados Narendra mboten murunga. Mboten murunga menawi namung dipun sugok-sugokaken mboten badhe kiyat nampi kamukten menika. Mongko nyatanipun menawi ratu menika dereng tartamtu nampi wahyuning ratu. Menawi ratu menika mboten nampi wahyuning ratu, alit-alitipun ratu menika badhe sakit, agengipun badhe pecah. Mila saking menika nyuwun pangaksama palenggana ratu kula wangsulaken, kula badhe mbudidaya piyambake. Cukup. Cangkemmu kowe mulang karo wong gerang, parat. Dadi mbok anggap aku nyugok-nyugokke karo dapurmu. Aku ki wong tuwa mau mremake karo uripmu besuke mergo kowe iki anakku. Aja nganti kowe besuke dadi wong sing kedarang-darang. Sak kejem-kejeme Jarasandha ning ibarate ora ana macan sing kolu gaglak karo gogore dhewe. Tak tari pisan kas, tak tanting sepisan meneh. Kowe gelem ra? Besok yen pun bapa lintir keprabon tak dadake ratu, gelem apa ora? Nyuwun pangapunten Rama, mboten badhe kula ambali malih. Kula badhe dados ratu menawi sampun tuwuh saking unduh-unduhanipun pambudidayanipun kula piyambak. Menawi kula namung dipun paringi kanthi srana nglenggahi klasa gemelar, nyuwun pangapunten kula mboten saged nampi Rama Prabu. Wis